Bismillahirrahmanirrahim. Hi Canadian, have you ever to Indonesia? I'm so sorry Canadian, I cannot speak English well. So just few. Pak. Oh. Poh, Honda Jazz kuning meruwingin cuy. Poh, apa cuy? Yo. Poh. Oh, api len. Poh, kayak kacamata len. Pak. Poh, sekupi nih. Cuantik. Pak. Dicuekin cuy. Biasa. Pak. Let's play. Mas. Pak. Haha. Honda Mobilio. Seru. Keren banget. Dada-dada cuy. Hihi. Berarti wis biasa cuy. Biasa ketemu aku cuy. Mbak cantik e. Iki kok dhewean cuy, sepi cuy. Mbak. Sepi cuy. Sepi. Iki mobil apa tuh cuy? Lah nang desa kuwi kok akeh cuy. Oh kijang model biyen cuy. Lah kijang sing model anyar cuy. Poh, boys rencanan. Oh api kok kaya kaya sing luwak larang. Tapi heranku cuy, nyapa kok jenenge panggah? Eh, panggah dijenenge kijang ya cuy. Aku ya heran cuy, nyawa enggak jenenge ya ya. Mas. Cuy, sing tak herani kuwi cuy. Kan podo-podo modele wapi kan cuy, sing kijang model anyak-anyak kuwi. Lah nyapa kok jenenge ya panggah kijang ngono lho. Pak. Nggih. Apa cuy? Lah, sing diomongne tah liwat kijange. Kan oh, muni ngono cuy. Toyota kijang. Po. Takdir Allah adalah yang terbaik. Betul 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 betul. Dewi-dewi. Pak. Dewi-dewi tulisane. Oke. Mbak. Oh, oi ngono jagene. Gawalen. Eh wong Bali cuy. Wah, maskeran cuy, enggak ketok tadi. Bloloki. Pak. Mang lo sing mbake mang lo. Mang iso muni oi ngono. Sing pertama dada-dada, sing kedua poh. Poh. Balap-balap cuy. Poh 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 poh. Poh. Poh, motornya api-api kabeh cuy. Lanang-lanang poh. Dan boy cuy. Poh. Suangar. Aduh. Pak. Nganggur. Udah cuy. Udah Honda. Eh kok Honda tuh? Yamaha NMAX. Enggak sih anda cepet cuy. Wah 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 wah. Enggak sih anda cepet. Jadi ini enggak entul loh cuy. Sekolah. Eh sekolah. Numpas sepeda motor enggak sih anda cepet. Aduh cuy. Enggak begitu semangat cuy. Suara kuntek. Pak, malah lirih-lirih cuy. Aku kan kameramenmu cuy, iya kah? Sing delok kan ku ya sampean-sampean dhewe. Sing sampean delok ya sampean. Iya kan? Eh iyalah. Masa aku. Aku pas nyuting delok sampean. Engko genten sampean delok. Pak, jalur duitnya pak. Kumat nih. Mas. Eh. Poh, coba apa cuy. Cuy. Wapi cuy mobilnya. Yo. Tuwi pisanan. Jangan kaya apa. Tempe mendoan. Mas. Oke.
Sepi, tak pause dhisik. Poh. Manuke boys-boys. Kek jenenge sapa ya? Tanggoku kok mbiyen kek. Nganu Ipung. Yo i. Ci. Sebelah kono. Oh, sebelah kami sing kono cuy. Sebelah sing kami cuy. Poh. Nissan mbuh lali. Lagi Expander, Pak. Bapak e. Mas. Kulino aku. Sing gong kulino biasane kada oh, opo iki sing wis kulino aku. Ya anu cuy. Wah, gede cuy. Dan pack Felix Wijaya. Pak. Yo, cari. Sikilnya itu loh, sikilnya. Dan pack. Selebok cikrak, geng. Jagene enak sing teke ganteng lho cuy jagene. Oh iya. Dengi komen awange, poh itu kok ganteng neng kamera lek muni ngono. Iyalah. Sepone sing ngelem lek gak sampean dhewe, ya ka? Lek aku sih mesti ngelem, cuy. Soalnya kan aku njaluk subrek ini sampean, cuy. Ya ka? Lah lek aku gak ngelem ya gak entuk subrek no. Mas. Yo kok daya susenia, cuy. Maco kok bosu. Oh, dot. Bu. Nggih. Njaluk gabae, Mas. Nggih. Vario, cuy. Abang. Meruanang tapi gak pedes cuy soalnya itu Lombok. Bismillah service car iki dino saiki badanku nyapok Isuzu konco mesra neng wah bencurengnya mas ya mas Petro G apa ya? Jenderal Petra Jetak apa ya? Nanti poh jajane wake Pak kok dhewean awakmu? Heh? Nang ndi kancamu? Neng Malang. Malang. Wah, Malang. Malang. Eh, Neng. Kon tuku apa? Alah, goreng enak wi. Regane piro cana? 40. Po. Godile. Sedo po. Tangane wis keriput kenete. Bah, luwe. Luwe lemes malian. Kek mendino celo-celo neng dalan ya kerasa cuy kesele nganu lo cuy neng suara mas entek mas tenan api cuy jangan cewek cuy mas mbak sip ono kan cuy heh. Gue gitu, sobi gue.